Masih ngaji ngene iki terus gitu terus mampu memberikan warna mengubah sampean niku iso mau niku dadi mau niku misale kurang apik terus dadi wong apik, mau niku elek terus iso dadi apik. Mboten. Undang kiai sing top tingkat nasional tekakno nang nggone Dongkuali. Marung ada pengajian akbar akan dihadiri oleh Gus Miftah dari Jawa Tengah. Ngawaji wah sing teko awake. Terus meniku Dongkuali Gang Pituku terus dadi apik kabeh ngono. Boten sebab sing maringi hidayah iku namung Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wal khairu wastarru bimasyiatillah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Hadratal kurama wal fudola, para alim, para kiai ingkang tansah kawula mulyaken, wabil khusus panjenenganipun Gus Hamid Sohibul Mahad Pondok Pesantren Hidayatul Mubtadiin ingkang tansah kawula mulyaken, para hadirin wal hadirat sedaya jamaah pengajian rutin Senin malam Selasa ingkang dipun mulyaken Allah. Monggo kita sesarengan ngaturaken syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kati ngucapaken nglairaken ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Wonten saat dalu niki kula jenengan tasih dipun paringi nikmat hidayah, arupi nikmat kesehatan, arupi nikmat iman lan Islam, sehingga pada malam hari ini kita bisa berkumpul dalam majelis ilmu. Fa insyaallah majelis ilmu niku termasuk bagian majelis ingkang paling barokah. Nggih. Panjenengan iki urip iki tambah suwe tambah tuwek. Tambah tuwek jarene kok mang tambah legrek. Tambah tuwek tambah elek. Dengan biyen wayu-wayu. Akhire bapakne arek-arek iku kepincut ketemu sak lapan lap langsung sapa iku mangrek gatokane kok klemis biyen. Bareng saiki iku tambah suwe alah tibake yo ayune ilang. Maka yang lebih penting wong niku siji ati. Nggih, ati. Wong niku nek sing ayu niku sing dipilih niku atine, maka selamanya wong niku selalu kelihatan tetep cantik, ayu. Oh, ayu rupane, tapi nyelau watuan. Ambo, gak kerasan sing lanang ndok omah, tamenan. Jane bojoku iku ya ayu, tapi masalah nyengite gak karu-karuan. Nggih. Ngedokno kopi lho, ngono iku ngene iki ngedokno kopi mau kaya nang gone warung lundane senenge wong lanang. Monggo Mas kopine didam, masyaallah. Maka napa wong lanang niku luwih seneng lebih betah ngopi nang gone warung ketimbang ndok omah sebab bedane mek carane penyajiane ora padha. Ngoten warung bojo jenengan masyaallah. Kae teko monggo pinara ambo dipasani ngono ku karo sing duwe warung karo bojone lho gak basa ya. Ambek wong liya basa ya Allah. Tambah suwe umur niki tambah akeh tambah tuwek. Maka yang perlu kita persiapkan bagaimana kemudian ketika meninggal, kita meninggalkan kehidupan dunia menuju kehidupan akhirat. Mongko wong niku sing diitung amale.
kados jenengan iki ndolek ilmu masyaallah. Kula eling pas mulang arek-arek wingi ten kene Pondok Pesantren Hidayatul Mubtadi, aten kene kitab napa niku hadis Mukhtarul Hadis niku. Berangkatin jenengan ten kene tolabul ilmi niki tidak lebih baik sama halnya dengan nilai pahalane ganjarane kaya wong petung 70 rakaat salat sunnah. Luar biasa. Wes krana wong urip niku mboten didelok ayune, wong urip niku mboten didelok gagahe, wong urip niku mboten didelok omah apike magrong-magrong mboten. Tapi Gusti Allah dawuh wonten ing dalam Al-Qur'an, innallaha la yanzuruna ila ajsamikum wala suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sing didelok Gusti Allah niku dhateng kula kalih panjenengan niku duduk ayune, duduk gagahe, duduk sugihe, ya duduk melarate, tapi sing didelok niku qulubikum ati. Mangkane ati iki ayo ditata. Jagalah hati. Terus jangan kau wong kota kae sok nyanyi. Ati, nggih. Ati niki dijaga. Bagaimana kita mampu menjaga hati kita satu agar tidak mempunyai sifat sirik pada orang lain. Baba loh, wis DN masih tuku motor nyar gres, baba masih tuku sepeda motor gres, tapi hati kita tetap ayem, tenang, tentrem. Iku jenenge as-sakinatul qalbi. Penting niki nggih. Makane dawuh Gus Dur niku ngeten. Ati tandane wong atine ayem niku ngeten. Uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar nerima senajan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'as sani wa darajin atfatan ya jiratal alamin ya uhailal judi wal karomin ya uhailal judi wal karomin. Allahumma sholli ala Muhammad. Ati ditata, atine ditata. Wong niku nek wis atine iso tata, atine niku ayem, maka muncul dalam diri kita, dalam hati kita itu yang namanya sifat qanaah. Sifat qanaah niku ya napa nrimo ing pandume Gusti Allah. As-sakinatul qalbi inda adamil ma'luf. Mboten peduli bah kowe numpak Fortuner, bah kowe numpak Pajero, tapi nek wis atine niku anteng, atine ayem krana imane wis kuat sing ana niku mung Gusti Allah, mboten ngarah keblinger. Tapi zaman sekarang mboten kaya ngoten. Akeh wong seneng delok kemewahane wong liya, akeh wong seneng delok wong liya timbang delok awake dhewe. Maka berbanyaklah kula kali panjenengan iki bersyukur dhateng Gusti Allah. Betapa besar nikmat Allah yang diberikan kepada kita. Ampun tah, kula jenengan niku umpama njaluk dhuwit sak karung niku lho kudune izin.
Nggih. Kula jenengan iki diparingi nikmat berupa mata. Mboten nate kula jenengan iki terus donga ya Allah, benjing niki nek tangi isu kula nyuwun dhateng panjenengan. Mripat kula niki panjenengan paringi saged ketap-ketip nate napa mboten? Mboten, mongko disyukuri. Kanggo ya napa cara mensyukuri mata? Kanggo ngaji. Nggih, kanggo ndelok barang sing apik-apik. Kula jenengan dikei Gusti Allah dikei kuping. Iso ngrungokno. Mboten nate kula jenengan niki terus donga ya Allah panjenengan paringi kuping kula niki saged tengen, saged mirengaken swara-swara, mboten budheg Gusti, mboten nate njaluk. Tapi secara otomatis dengan sifat Rahman Rahim Gusti Allah kula jenengan niki dipun paringi. Lho karek syukure tok. Jare nggih dawuh Gusti karek syukure tok. Wis bersyukur awake dhewe ku pun sawugi nggih. Pun sugih. Apa wis tau roh rasane. Ibarate panganan mangan soto ya tau, rawon ya tau, gule ya tau, jangan asem jangan lodeh ya tau. Bojo ya wis duwe, anak ya wis duwe, omah ya duwe. Terus kurang apa? Kurang apa kira-kira? Duwe. Lha kurang apa? Senajan ta duweke kula jenengan iki awake tetep mangane nggih panggah ya, 2 piring, 3 piring. Akhire engko nek wis duweke numpuk awake, dadi wong sawuge omahe tingkat 4, mobile cete mengkilat, bahkan kadang-kadang bojone jumlahe ya 4 misale. Terus mati. Nggih, mati kabeh niku ditinggal sedaya niku. Mongko wong mati niku sing dijaluk nang Gusti Allah mek siji, ya Allah panjenengan uripna kula niki diluk mawon Gusti. Donya kula sing angsal nyambut gawe niki bakal kula sedekahna kabeh. Sebab krasa nek awake niki wis dadi wong sing wis rugi. Makanya kula jenengan niki mumpung cek dikai umur, mumpung cek dikai awak sehat, ayo awak iki digawe sregep nglakoni ibadah, ngaji ibadah, mulai sing gaya. Nggih sing gaya budal. Mbah kate nanti kate ngaji, awakmu gak melok ngaji ta? Mbah rasa-rasen ngono. Ta'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kita sampaikan kebenaran risalatullah, kita sampaikan ajaran Rasulullah, kita sampaikan perintah Gusti Allah. Nek gelem, nek gak gelem ya ora apa-apa. Wis ta layu, sampean niku wis tuwek. Umpama nek umur sampean kurang 2 tahun matek. Ayo ngaji. Wis ta gak kober aku wis jek aras-aras ya bapak. Sing gelem diajak, sing ora gelem ora usah dipeksa. Sebab Islam niki pun final. Lakum dinukum waliyadin. Jadi Islam itu mengajak, bukan mengejek. Islam merangkul, bukan memukul. Monggo sampaikanlah dakwah Islam dengan pendekatan-pendekatan sosial sebagai manusia. Ojo adek dipeksa-peksa. Opo? Dungkuali Gang Pitu arek mancik ket kene gak tau tumanang langgar balas ya balah diajak ae nek gelem alhamdulillah nek gak gelem ya ora apa ya sing ngoten niku kula masih ngaji ngene iki terus gitu terus mampu memberikan warna mengubah sampean niku iso mau niku dadin mau niku misale kurang apik terus dadi wong apik mau niku elek terus iso dadi apik mboten. Undang no kiai sing top tingkat nasional tegak nang nggone Dongkuali. Marung ada pengajian akbar akan dihadiri oleh Gus Miftah dari Jawa Tengah. Ngawadim was sing teko awake. Terus meniku Dongkuali Gang Pitu ku terus dadi apik kabeh ngono. Boten sebab sing maringi hidayah iku namung Gusti Allah. Seorang kiai, seorang ulama hanya menyampaikan. Seorang guru hanya mengajarkan. Apakah terus seorang guru mengajarkan kepada muridnya, muridnya ku tadi pinter-pinter kabeh? Boten. Ya ana ranking 1, ranking 2, ranking 3. Mek tugase ku mek nyampe netok dene diterima alhamdulillah, gak diterima ya inna
Ya Allah, ya ini pun rawuh nggih. Kinten-kinten mekaten ingkang saged kula aturaken, kangge kula wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.